Mas. Mas. Gua cus, girl. Rani emo nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teko ninggal lagi aku kaya si nandel hatiku lo tumete nelesi pipiku yen pancen wis ora tresno mbok ya kanca kanca sing prasaja ikut nyanyi sayang. Sudah. Sini sayang. Good morning, selamat pagi. Baju ya. Kuning. Baju kuning sudah mandi, sudah mandi. Okay. Ayo. Hae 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 hae. Haa. Siva. Ayo kendok cahayu. Tenan, pria golaras iki aku sampai terharu mas. Terharu? Terharu, ada bibit-bibit baru. Okay. Yang sungguh sangat luar biasa. Lah iya. Diajeng, ini
nganu mikrofonnya dirapetin sama bibirnya. Biar deket-deket cetak. Sama saya ya. Biar deket-deket cetak. Sama Bunda ya. Saya kan germoy. Eh? Hah? Apa nih? Geleman muanjeri maksudnya ngono lho, iya, Mas. Iya, ngono lho. Tukang ngejopi ngono lho, Mas. Tukang ngejopi. Lah iya. Berkeringat ya? Ya enggak masalah, nggih. Bapak kamu guru ya? Mboten. Alah kok malah mboten kok. Wong iki. Takonana Mas takoni. Bapak kamu guru ya? Kok tahu sih? Sik iki kok ngomong mboten kok iki. Aja cedak-cedak mike. Ya, dilajengaken. Monggo, dilajeng. Kayang ngene. Yo. Lelakonku. Gerakan yang secepat kilat. Lanjut. Bareng saiki ketemu. Langge tanggapan kok ya gayeng ngesek ngene ya, Mas. Wah, tenan. Langge. Iki jane. Gayeng, Bu. Gayeng, Bu. Gayeng, Bu. Mboten ngantuk nggih. Wah, mboten malah semendek son ngono. Semendek son tapi ngorok. Gayeng ngene lelakon. Ya, acan ngono Mas, iki mau di